Trila linali saya kadriya Driyasmara marang risang kadirate latih ratu-ratune wong cakra kembang kembang jaya kembang jaya kusuma asih mring kula sinuwun jimat sesembahan kula sinuwun pepunden kula kene menapa paduka Kanjeng sinuwun rawuh wonten ing pesanggrahan benten kelawan padatan sinuwun sumangga kula aturi paring dawuh menawi to kula nandhang klepatan kelawan paduka Kanjeng sinuwun monggo kula aturi ledhaken kalepatan kula sumangga sinuwun patur lenggah ingkang prayogi sinuwun Padwati Padwati wonten dawuh saiki aku iso maca jroning atimu layak to layak jroning Baratayuda Jaya binangun Kurawa tiba apes cures ludes keles jalaran negara Cina klebu mata pitayaning Pandhawa jati ketrusuban duyung dom sumruping banyu batok sinuwun kula dereng dungkap ingkang dados dawuh paduka Kanjeng sinuwun kenging menapa dene paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten lajeng ingkang paduka dukane menika sinten upami kula mapan lepat kula wonten pundi sinuwun monggo kula aturi paring dawuh monggo kula aturi paring dawuh menawi to kula ingkang lepat monggo kula aturi mejahi mboten-mbotenipun menawi kula badhe ngowalaken dumateng pejagesang kula nanging perkawisipun menika kedah cetha sinuwun sampun kados mekaten paduka menika Narendra Adawati ora susah dadak kowe mukir ora susah dadak kumbi kowe ku nyatane tresna nanging kowe ora setya karo aku patu-patu ta kene menapa paduka jenenge ndika iki kados mekaten kula tresna boten setya ing kados pundi nadyan to kowe iki tresna karo aku inggih kula tresna lahir batos menawi kula menika boten tresna kaliyan paduka pedha menapa kula kaliyan paduka kok kagungan putra kok gadhahi turun Lesmana Mandra Kumara nadyan to boten lono gesangipun kaliyan Lesmana Wati menika putranipun sinten inggih menika wae katresnan nek kowe ora setya boten setya ing kados pundi kowe kuwi nang kene tandurane Pandhawa sebab nadyan to kowe tresna karo aku nek kasetyanmu ora karo aku kasetyanmu karo Permati karo Janaka ya ngono apa ora mula ora jenengmu kayen to Prabu Duryudana ki asor yudane jalaran duwe bojo lelemiran kaya kowe kuwi batu-batu Bas sinuwun dadi kados pundi kula menika putraning Narendra sinuwun paduka Kanjeng Sunan sampun ngendika ing kados mekaten menika ngendikanipun Ari Alit menika ngendikanipun tiyang uraan sinuwun kula ngertos paduka ngendika ing kados ngaten menika ucapipun Patih Sengkuni nanging paduka jenengan mboten gadhahi adeg-adeg paduka mboten gadhahi jati diri kenging menapa paduka menika trah satwarga wayahipun begawan abiyasa kok kawon kaliyan Pandhawa cacat paduka wonten pundi menika kedah paduka emut paduka patri emut sinuwun cukup iki sing klebu dadi racun klebu dadi wisa ora susah dadak kowe ngundhamana lawan Prabu Duryudana nanging nyatane kowe kuwi klebu mata pitayaning para Pandhawa nyatane aku kalah tanding karo para Pandhawa nadyan aku sih meger-meger nanging adikku entek mati kabeh perkawis menang kalah menika bab perkawis jangkane Gusti sinuwun pejaget saking manungsa menika mboten amargi saking perang pejaget saking manungsa menika gumantung wonten ngastanipun Gusti ing ngakarya jagat mati menika wajib kenging
Nanging menapa Paduka menika ajrih pejah. Kena ngapa Prabu Duryudana kok wedi mati? Nek wani urip kudu wani mati. Lho jangkane Gusti kedah kados ngaten menika. Kula ngertos nuwun. Paduka kados ngaten menika namung nampi pangubungipun Patih Sengkuni Patih Julik. Katresnan Paduka menika boten kancan Banowati kae panjenengan tresnani menika ora Patih Sengkuni to. Monggo kula aturi bloko ki mawon. Ingkang saged muktekaken Paduka, ingkang saged junjung kami bawan Paduka sanes kula. Sanes kula sinuwun. Nanging abdi Paduka kinasih ingkang winantu ing pakurmatan Pedho Sengkuni menika to. Monggo Paduka kula aturi anget. Paduka kula aturi narep buka dumateng diri Paduka piyambak. Aja nganti ndumuk lor kena kidul, nabok nyilih tangan. Jujur ki mawon, bloko suta ki mawon, persadang ki mawon. Jengandika menika jirih getih wedi mati. Boten kados kula. Najan kula menika wanita sinuwun, tinimbang gesang kula menika rinten dalu nampi duganipun Prabu Duryudana. Ing atase Banowati jebot ya Patih Sengkuni. Pedah menapa kula gesang? Kula ngetek pejah gesang kula ki mawon gitu. Hei. Eling Banowati eling. Aja kaya ngono. Boten sinuwun. Boten sampun kula aturi negakaken. Kula badhe suduk salira. Aja boten menapa lho. Aja kaya ngono. Ah. Banowati. Aku karuwi anak-anak. Ajan anakku mati siji. Aja kaya mengkono. Aja kaya mengkono. Eling Banowati. Arep dikaya aku sing tresna karo kowe Banowati. Kula boten pitados nek Paduka menika tresna kaliyan kula. Paduka menika tresna karo Patih Sengkuni. Monggo kula aturi tresnane Sengkuni. Monggo kula aturi tresnane Sengkuni sak modyare Sengkuni. Kula terima sinu, kula terima. Kula terima pejasa menika. Dikandhani ora manut. Aku luput. Aku kleru. Banowati eling. Sepira luputku sing gedhe pangapuramu. Wis, aja ngagar-agar patem kaya ngene iki. Buat. Sini. Ora ana gunane. Tenane aku iki sing tresnani karo kowe, Banowati aja kaya mengkono. Kala ulat